Dharma Wijaya Prabu Singhakarna Raja Drangana murka yang mijil saking Kadipaten Ludaya sirah wujud barongan batang sajugel wujud calama manungsa Pragana Prabodira Prabu Singhakarna Raja Drangana murka yang mijil saking kutha Ujaya
siras sadukel karo wujud dalem manungsa singa barong raja kang gede risi Pang sopo kang wani alang yak wani sudu ane alang apa pucuk besok wani saiki matian kadane demut ora kegensan rambut yen sira ora percaya desinga bakalan ngayoni sadaka mungsu pun noro boleh teko-teko nangis tangis sinambi kuro-kuro kula iku tangis sinten urun golonge sandang mangan golek dhewe yen turu melu aku Kiai Lurah Semar Gedheka dole gareng aku koyo bupati sikil kecil meripatmu Untabing Barwadya Bala saka Praja Ludaya
pasewakan aku. Ayo orang tolong matur ngadipaten gedhe alamat dia kusur mangayu kang jejuluk Dewi sangka langit. Garwanira Prabu Kelana Sewadana. Piye Nu Darma Wijaya? Dos. Gojlek keparat korang tata barisane wadya bala Prabu Kelana Sewadana. Sumikira kowe Os. Ora kelompok Darma Wijaya. Rokomas Beni pribadi. Bos. Wata tidak. Ayo para kadangku Warajana saka Praja Ludaya. Ayo derekno marang lagunipun Kakang One Praja Kediri ya Yayi. Inggih kula derek paduka Kanjeng Sinuwun. Kula iki kula ora Yayi. Yen tak tinggal
Digonku goleki kota putih kepingin ketemu nadyan atota parani mong nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku lutu menes nolesi pipiku yen pancen ora tresno kaya kondo sing prasaja aja gawe aku ora prabondeli kaya ngene lakonku biyen apa kok datang ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati samawase Hey
membakar hatiku bekas bibir itu membuatku bertanya apakah engkau mengkhianati cinta. Ayo ayo kata suara doro. Ayo tenero lagu nyemput makam orang kroco diri. Ayo Darmo Wijoyo. Otos. No, no.
Nggih, nyuwun para kata Sudirna Kakuntala semua putri bakatan kalau antar pasukatan kaula arupi tari perampok Prabu Singo Barong ingkang sampun manani pagelaran Agung Darmo Wijaya. Emudene kangge adicara salajengipun karatan wektalipun sampun sonten tari Bujangga Anom Bujangga Anom sesarengan putra-putra saking Waraga Darmo Wijaya pramila kula banget sugeng amriksani sugeng binarang ingkang sekeca sumangga. Amit pasang Kalimantan bro. Pradhanira Prati Bujangga Anom satu mitu dawe sang Raja Prabu Klana Sewadana Raja Muda Ngadipaten Bantarange ya Muda Ponorogo. Raja Muda Sugih Bandha Sugih Bandung tansah ngayomi kawula ali kenangan kajengran ana setang Kuda Ponorogo. Sewadana saged pudanani Panjuli Dewi saka langit. Dipun boyong nganti araran barisane prajurit iki turunggo 144 cahaya cacahe oman.
Ayo ini rampungan. Sholat halak soy Nujarmo Wijoyo. Meriah puluh tangan yang meriah. Aus. Ayo Kang, giliran lo Kang. Ayo. Os. Oh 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 oh. Ais. Iya. Oh oh oh. Os. Iya. Muter-muter kayak aku. Hah? Hai. Hai. Dicopot ah, dicopot. Nyantol. Ejek nyantol. Nyantol apa nih? Tune. Ya apa? Makane ta untu aja dawa. Sing bobot jenengan amit-amit riyen nggih. Ya Allah Gusti. Bayu tanongane cokotane saipet. Nek aku dikon glundung-glundung wis jelas untuku kok sempal. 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 Bayu. Aduh. Dino iki aku seneng. Sing delok ning desa Ngenden full. Ayo, tepuk tangan kagum penonton. Ayo. Terima kasih sudah hadir di acara ulang tahun Nyonya Putri. Siapa mau? Salitin kakimu. Nyonya Putri. Mbak Putri Arum Ramadhani. Dene Putri, Mbak Putri Arum Ramadhani. Putri api. Arum ambune kembang. Heeh. Ramadhani kuwi barokah. Dadi ambune kembang kuwi barokah. Jelas duwe akeh. Lho jenenge wis Putri Arum Ramadhani. Ramadhani liyane wis jelas duwe akeh. Jelas akeh. Nek akeh gak mungkin anggap. Lho iya. Wong barongan mang nyawer 100. Lho, barongan mau. Iya, wayahe awe dhewe jelas gak disawer.
celuke iya tak celuk wonge jelas sampe celuk Putri Arum Ramadhani teko jenenge tok ayu ayu duwe lho ya apa maneh duwike ha sik to tak celuke ayo tak ngono gogo Putri Arum Ramadhani Sopo? Iki ngono Putri Kembang Melati kakekmu kate mbok gawe nyekar Mbak klambine abang abang-abang Mbak Arum Mbak Arum heeh lo sabar saeblak awakmu saebar roh ta lo sing di gendakanku iku mosok praenmu iki duwe gendaan barang lo dia takonono Putri Arum Ramadhani gendakamu iya aku kapanane biyen dijadolan rene oh kon karo awakmu dolan rene iya buke iku biyen mantan mantanmu lon dudu lho anggito mantanku mantane bojone oh mantane bojone mbak tak pikir mantanmu lho dudu ta aku biyen dolan rene lon pertama kali rene petuk bapake piye ngomong piye diidoni mesti ae awakmu sutas-sutu gak assalamualaikum Iya. ya didoni budal teko omah lali nggawa celana lha kok iso sempakan tok aku ya mesti ae mbok kaya aku Mas yo praen gilani tapi duwe sopan santun heeh untumu dibenakno sik tenang ae permanen kok aja guyu aja guyu amit-amito heeh iki wis duwe omongan durung durung amit-amit amit-amit lho ya sing bobot-bobot aja lali wetenge disapi nggone ketularan bahaya ayo Mbak Arum iki lho sing disik bocah alah ya ampun Mbak Arum aku punya lagune Upin dan Ipin ini ini lagune gadis cantik nama Mbak Arum rambut pirang badannya lembut rambut cantik kan nama Mbak Arum gadis pirang gendaanku kakekmu lah wong tak cedeki girap-girap awakmu sopan santun ngapunten Mbak Arum lah lah wong awakmu lagi ngapunten iki lho wis amit-amit lah yo kait ngapunten oh guru cedek kurang demek kait ngapunten Lah, yo. awakmu ae nek ngono oh ayo ta lho ngene sih lagune tak iku bedo iki ngene Bedo. oh sayang aku sing meragakno iya awakmu sing moni iya oh sayangku ngene iya oh sayangku oh sayangku andai engkau kembang kancaku rabuke kakekmu lagu guyonan lawas guyonan lawas barung heeh pembarong mang sampean sawer Oh. wayahe ganongan gak blas yo meri nu ayo sedih aku oh iya ado-ado ado teko Kediri oh Kediri lah kita gak teko Kediri ta kene masih ada perbatasan iya perbatasan nggih terima kasih lho tak pikir nyampe lah kok wedak kau wedi lewat ngarep dhewe lah iya lagune napa Barum lagune no oh iki acarane ulang tahun acarane ulang tahun nggih leres nggih heeh selamat ulang tahun kami ucapkan selamat janganlah kita doakan
bocah wedi dalam apa kok wedi? Hah? Wedi sawanan. Kayak ono wedak, kayak ono wedak. Kayak wedak ta. Iya, kayak ono wedak jenenge gak sawanan. Ya, kayak ono dhewe. Timbangane aku kok dikaplok. Awakmu gak wani. Gak wani aku. Takekane. Ah. Untumu gede bukan ngene gak iso. Untune tok gede bukan ngene gak Buka iso. ngene gak entos. Oh, buka ngene gak entos apa maneh buka Apa? sing ning omah. Aku jadi malu. Dan dikai wedak. Heeh. Mas, nggih. Mas Elon nyanyi malih kuwi ini datang nggih. Oh, nyanyi malih. Dantose Mbak Aru diaturi tindak wonten pagelaran. Kali dereke monggo. Ayo, Nggih. Dik Putra. Oh iya. Monggo teng ajeng dipun baturi mawon. Nah, Mbak Nggih. Aru iki isin Mbak Aru iki. Nggih, Mbak Aru Nggih, monggo isin. didampingi monggo. Delok kok Lah mak ibuke mau ngono aku ya niru ngono. Ibuke Alhamdulillah. Nih, aku gak oleh kok kate. Kebelet. Lah wis seket. awakmu iku. Terima kasih semoga panjang umur dan cepat oleh Matur suwun, omongan. Bu. Ngono enggak? Awakmu Terima iku. kasih Bu. Nggih. Gak ilok. Alhamdulillah Heeh. oleh saweran Oleh teko Mbak Arum. Aku ya di WA. Dikai. Iya, di WA. Dikon nglebokno WA-mu karo le WA-ku kon nglebokno. Lho, WA nih Mbak Arum. gak ilok iku. WA WhatsApp. Lah ya WhatsApp. Lah Lah mbok pikir apa? lah WA-mu mbok lebokno WA-ne Mbak Arum. WA. Oh lah ya WA. WhatsApp. Oh, WhatsApp. Mari ngucapno nanggone sing duwe gawe. Saiki diucapno nanggone masyarakat. Masyarakat Ngenden muga-muga masyarakat ngenden berkah barokah, akeh rezekine, akeh rezekine. akeh anake. Amin. Bayu dane akeh anake, bapake gegere bosok. Lah yo dane wong Lah nyambut gawe terus sih. heeh. Tapi gak Gak apa-apa, apa-apa. banyak anak banyak rezeki. Jerene Oh buktine anakku akeh ya rezekiku akeh. heeh. Mas iya to koyo ngene macake Iya, bendino. senajan wajah hiya. Wajah hiya. Aja gila. Kaya biasae. Heeh. Request teko Mbak Arum mang ulang tahun. Ulang Request teko sing duwe ibuke awakmu dikon dadi gelandangan. Awakmu. Aku lo ganteng. Ya ganteng aku. Lo tak takono masyarakat. Lah ya ganteng aku. Lo ganteng Mas Elon apa kula? Niki namine Rob. Rob. Lho, sapa? Awakmu iki lho. Niki Elon, niki Elon.
Lah awakmu sapa? Hah? Sapa awakmu? Wajah ya. Ganteng sinten? Kulon apa Elon? Elen di kuali. Tapi heeh. Ganteng Robin apa Elon? Iya. Elon nek jere. Sing dadi gelandangan kula napa Mas Robi? Elon apa Mas Robi? Loh, Elon. Biar ngapunten nggih, biasane niku sing elek niku sing dadi gelandangan. Sing dadi gelandangan niku Elon apa Robi? Loh, Elon ngadani kok. Kok nanjene elek. Gak salah denger lah. Loh, alah goblok karo iki. Ya dipacai. Alate ndi alate? Mbah. Kene gelang sini gak apa-apa kresek-kresek pun jadi. Nyuda rasa. Kayak gini tadi wong urip. Awan bengi wis tak lakoni. Lalu banyak sudah yang bertumbang, menangis meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Asik. Langit sebagai atap rumahku, dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan, sisa orang yang aku makan. Langit sebagai atap rumahku, dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan, sisa orang yang aku makan. Batang menjadi perlindungan dari terik matahari dan hujan. Beginilah hidup yang aku alami, entah sampai kapan hidup begini. Alhamdulillah. Ditambahi wong enden. Heeh. Kena gawe bayar mekar. Kena gawe tambahan. Heeh. Kediri ada Mas. Bensin saiki 18. Tambah Lapa kan waduh barang. gak apa-apa ambekan wis Senin Kemis kene. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki request lagu nopo? Mantun ngenten enten jaranan jibrat. Heeh. Jibrat apa? Jibrat apa? Jibrat wedak. Waduh. Lagune nopo? Oh, lagune sing ini. Kicau, kicau. Untuk Lagu apa? Hah? oh kicau, Kicau. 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 Kicau, kicau. Lah apa kok dibuak-buale? Oh emane. Lah ya ojo Kena dibuat. kayak tukul lombok. Ayo. Bersama New Darmo Wijaya. Wijaya. Kicau mania. Asik. Iso
Iso ta? Iso. Iso. Loh. So. Tapi ku ngene tok ae nyanyi mau kapan? Bayu. Wayahe. Wayang mlebu. Wayahe mlebu. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Rampok jabok. Ono wong nyanyi kicau karo benakno untune. Kicau. Kicau. Untungmu dicopot. Oh nyanyi kicau. Kicau. Tak kira nek selilitan. Gak ngono kudune ewang ngono wis ketok untune kate copot. Lah awakmu sing pengen nyanyi lagu Kok kicau. enake karek ngene-ngene. Lah enak ngene tangu. Kok pikir sapi ya. Wis Bojo loro. bojo loro. Oh enak men. Delon Sanggo ya. kelakuane wong bojo siji ya kok. Jarene sanggup Awake Mas dhewe. Elon. Sanggo bojo loro Oh, sanggup Pak Menik. Gelem sama. Sanggo. Lar gelem diwayo. Wis aduh. Waktune lho. Ya wis. Salah bungkat dong mlebu. Abang biru. Sik sik. Boya dipasno lambemu. Lah ya iki lho guru. Abang biru lambemu. Kok tambah gak pas. Ayo, Mas. Bersama Yudarmo Wijaya. Samarku ndang untune ucul. Lho ya. Biru lembut di disko. Awakku remas mikir bojono. Bojo sing ana kalau disayang. Sing tuwa jurwong Kiramo matra bisa turun. Piye to ki? Anda matresno mas, engko anda aku. Mikir butuhe, mikir blanjane. Dari saiki minggu matine yo. Atelu ngadino oleh rono telung dino wali ning kene aduh maning Asik. ngadino kanggo sapa sing sedino kanggo mbok rono Sarmo Wijaya. Yudarmo Wijaya Iya. wayahe jalanan jebret wedake wayahe Cekno. Cekno. As. Iya. Halo, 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 halo.
Injih kepada berkatang Sutrisno budaya Jawi kang sakala magi berkatang kalau mau atur pasugatan kawula tari pujangga anom bujanggana sesarengan Mas Elon dan kawan-kawan kang sampun mengundang belah tawa panjenengan sami mugi saged dadosaken jampini saya syukur nani penggalih khususipun dumateng sawi bulaja